Kula nuwun Hong Ulun Basuki Langgeng. Kaki hormatan majelis para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh saking desa Jetak, Kecamatan Sukapura, Probolinggo. Bagi para tokoh agama, tokoh adat, langkung-langkung debat Bapak Imam Purnomo, Soh Ibu Siti Widiati sakeluarga. Pusara kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak ugi sugeng bebanggian kalian kepiaring campur sari Alfa Musik. Ika dipun pimpin panjenenganipun Mas Alvan pribadi mijil saking Laladan Kecamatan Wajak Kabupaten Malang Jawa Timur. Dalu menika makarya sesarengan AA Audio, ugi makarya sesarengan Alfa Video Shooting, ugi Alfa Musik Campur Sari didukung pengendang tayub ala Tengger Mas Nanang pribadi. Dan saking para rawuh para bilgagak kehormatan saderengipun panjenengan sedaya katindakaken langen beksan tayub kawiwitan langkung rumiyin panjenengan sedaya badhe kula aturi Amir Sandi jegaring para artis-artis waranggana saking Pati Busana kanthi kairing tari spesifik Jawa Timur asli tari kasebat tari Remo Gaya Pria ingkang badhe katindakaken dening ibu-ibu waranggana 4 bersaudara. Pramila kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng Amir Sandi nuwun.
Sugeng pambagya dumateng para rawuh monggo pinarang ingkang kita amirsani kesenian kita mugi kersa amari ngono kritik saha pemanggih ingkang
Iki sumbangan kita lu nongko. Urip ning donya sepiro wase tak umpamakno wong mampir ngombe wong mampir ngombe tukar lan patuh tutuk mane mula ayo sing rukun sak kanca Surabaya kampung
terus kalian satara banyune satara dadi wong tuwa pitutur sing bagus supaya anak benerlah urip nang alam donya ora bakal sifat sing murka aja nama-nama aja kanca sing salah ra perlu gunam batine jahat lahire
Sugeng dalu Mbak Santi. Sugeng dalu Mbak Sesi. Mbak Dewanda, Mbak Sesir, Helen. Mbak Supali. Terima Mbak sampean dikonone Mbak. Enggak terima. Sepali Mbak. Hah? Sepali. Boleh. Li. Boleh. Alah Supali. Nggih. Mbak Helen Supali. Helm. Mbak Helm Supali. Ada Kak Cece. Dari Berceleng. Cina berceleng. Cina Berceleng. Nggih, assalamualaikum. Spesial dalu menika Mbak Wanda. Nggih Kak. Hajatipun Bapak Imam, Bapak Pak Dirga Imam. kalian Ibu Siti. Nggih, leres nggih. Heeh, Pak Ibu Imam. Siti. Pak Imam ugi Ibu Siti. Sapa nika hajatipun ulang tahun Kakak. Hajatipun ulang tahun ugi tetesan merajakani. Sama ngerti Oh. tetesan merajakani iki piye? Aku wis ngerti. Oh, wis ngerti. Sing ditugel-tugel ngono. Apane? Yo mek Sinta kok ditugel-tugel. Oh, Tempe apa piye? Berarti mek Sita tak sing ditugel. Sita. Berarti gak oleh pindho. Ora oleh. Oh. Aku jane nurung mudeng tapi aku mah jane rada di privat karo Kakak C. Terus? Pokok jane merjakani ku nganu lho, Dik. Pokok sing ditugel-tugel. Tak kirane ditugel-tugeli peng akeh. Ditugel ping akeh. Tahu apa piye iki? Lek nugel mek pisan Mbak kuwi Oh, mek pisan. Heeh. Terus jarene jare Kak Cece mari ditugel terus diplowek. Ora mari ditugel di PP. Kok diplowek iki piye to? Jagung apa piye? Wah, Nggih didongakne, Mbak. didongakne ya Mbak. Mugi-mugi tansah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Tebe balak rubeda. Amin. Dilancarno Rezekine. rezekine, panenane subur makmur. Amin. Amin. Sok nek adik Dirga nyunatne Pak Imam. Sini ki ulang lho. Kok Pak Imam dereng sunat ta, Pak? Anu kayak anak maksudnya ki lek Pak Imam duwe gawe maneh. Nah, ngono lho maksudnya ki nanggap maneh. Nanggap maneh. Heeh, nimbali awek dhewe Iki maneh. ulang tahunnya Mas Dirga yang keberapa? Ulang tahun adik Dirga sama adik Dina. Dina ya. Mas, Ulang ya? tahun keberapa Mas Geri? 11 sama 4 Berarti tahun. Ben nek pas ke 12 karo 5 tahun ngundang Alfa Musik. Ngono ya, ben Iya, tahun Mbak. ya Mbak ya. Nggih no. Kudu ya, Kudu. wajib. Niki ACC nggih Pak Imam nggih. ACC. Ya. Nah. Alfa Music campur sarian. Semangatnya. Jas. Iki jane tandake 5 lho, Mas. Kok iso 5 piye? Iki. Oh iki ya. Iki. Ya ora apa-apa ngono kuwi bot-bote ngewangi ibuke nyambut gawe. Ngono ya. Kakak Ceceng iki nek Muga-muga sok mben nek wis wayahe prucut-prucut penak ya nduk Ayu. Amin. Heeh, ngene iki lek ora bot-bote Pak Imam aku ya ora ngene. Lah iya iki ngebotne Pak Imam sampai Ngebotne- gembol sakmene gedine. Heeh, tenan iki ngebone Pak Imam karo Bu Siti. Bener ya. Nah, dilajengaken Nggih, monggo. Mbak Cecil Lia. Engko lek kliru piye? Hah? Lah aku teko Cina lho, Dek Ayu. Anu berarti jula-juline kidungane cara Cina, Mas. Lah iya. Engko lek kliru ora apa-apa ya, tere yo teko Ha, kono sing negara. pacai. Angpau nalai. Apa nalai dia? Iya, kok malah kok orang Thailand. Blasteran aja jere. Jajal ya, iki wong Cina jajal ngidung Madura. Jajal Cina bercelengi. Wah, Cina bercelengi ya iso ae, Dek Ayu. Medurane piye? Heeh lah ya. Engko lek kliru ya wis bene ya. Ora ya, kono Cina kabeh wong bercelengi Cina. Kok nek kliru takon nggo Mas Nanang. Iya. Sayang. Iya. Lah nyapa Mas? Mas nyampe maaf ya sayang. Ya apa? Aku kleru ana nek kene. Lah nyapa to? Ya ning kene ae to. Ora malih nutupi. Lah piye to sik to?
langsung norong berona. Aku ki bingung lho ngono kuwi, milih sing diantarane tukang kendang apa tukang bass Ngono kuwi. ya. Nah, Bingung. piye ngene iki? Ya mbok wis padha menarik kabeh aja ndelok. Apa maneh Mas Nanang ke lirikane? Apa maneh Mas nyambek kae yo jan. Piye ngene iki? Hah? Oh iya lek Mas nyampe iso diricar-ricar. Ya senengane wandal lek kowe Dayu. Iya ndak yuk? Eh. Semanggana mak kekiri bilang Kak Mas, Mas nyampe Mas Nanang. Manakara tada cemora lamun salah kejungan bulan munta cocok Kak Mas nyawana sepora goyang Didi goyang kanan goyang kiri semuanya iya yang hitunganku wis sayang. Piye Mas? Loh, aku yang ning kene Mas Nanang mau nyampe moro ngene. Modele ora terima. Kowe gak terima modele. Kuwi takku. Heeh. Ya setelah engko wis nganu ae wis. Dajal kuat-kuatan ning kono kuat sapa wis kuwi tak aku ngono ae wis. Aduh. Blayan iki. Tamong ya. Siapa cepat dia dapat. Lo. Lo. Mas. Aja kesuwen Mas. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama Cece diambil orang. Iya. Rival koncoan. Lah iya. Heeh. Sambil menghibur Mas Nanang sama Mas Nyambe. Iya sama Mas Nyambe. Ya. Iki amarga sing rema ya enek tudlere. Ya anak, Mbak. Heeh. Dikasih lagu tudler-tudler dulu Mas Wiwil. Aku njak kendangane ya Mas Wiwil. Aso. Heeh. Kurang cepet Mas Wiwil. Cepet mana Mas Wiwil? Kurang cepet. Terus Mas. Oh tiba kecepatan. Terus. Kecepatan lah ora sida. Tirone aku ya. Ayo ayo. Ya. Manut bayine Kak ya. Manut tudler. Kok ora dituruti. Aku nek kene. Nek tengah. Ya. Ki melak sing viral-viral. Ya. Ya. Saka audio. Mi di atas, di bawah, di dia, di dorong. Mi di atas, di bawah, di dia, di dorong. Sek. Iki jane jan pengenane mamane sik Mas. Jan pengenane bayine Kak. Tolong iku kudu dituruti pengenane dedek bayi. Nuruti arek cilik. Iki lagu tudler, Mbak. Engko lek ra ngono nangis. Timbangane nangis. Rek, sing didorong di apa iku mau? Di dia, di dorong. Mi di atas, di bawah, di dia, di dorong. Aku ora mudeng kok kaya iki sampean deh. Kula dimudeng nek Mas Geri le sampean gelem ora. Ki Geri sapa to, Mbak? Geri coklatos. Padha wedoke ya. Ayo saiki Mas Geri sing nyontoi. Ayo. Oh ya Mas Geri. Ayo. Ya Mas Geri. Ayo maju. Ya Allah. Alas ya ampun. Lah. Ayo battle. Sik. Piye? Aku mau nyelok MC ki jane uduk sing ngene lho. Lah sing piye to?
sing maco sing Lagi nek ngono kuwi lho Nduk Ayu. nek iki piye? Lah kesalahan. Ayo. Jabang bayi. Jabang bayi lanang wedok. Ayo Mas. Kene, sampean kene. Heeh. Ayo ya Allah ya Allah ya Allah. Aku nek kene. Ya, ya. Ya, aku menot sampean ya. Ya. Allah. Ayo mana tos kiri ya Allah. Lah bereta. Nggih, ngapunten Pak Imam, niki rada kesalahan teknis. Iki mah keliru sing digawa iki mah. Iki jane wedok apa Sony Jos? Lah ya. Ayo. Ayo Mas Wiwin. Ya. Mi di atas, di bawah. Cia cia, didorong dorong dorong. Mi di atas, di bawah. Cia cia, didorong dorong dorong. Ganti lagu. Wis ganti yo, ganti yo, ganti yo. Ayo mana Mas Wiwil? Iki sing viral pisan. Oke, siap. Ayo Radarana. Hey. Sem. Kaya lama di sini menjagamu tak patah hati. Setia aku. Dengan di sini. Pop. Mau yang golek nada dhisik ya toh. Lah iya. Kok gak Kok, penak eh. ini. Gak penak ya. Balik. Balik Mas. Kisah pira ta? Iya. Iki keliru kan Mas. Lah iya. Ya kan iki perpaduan to Mas nek sing ngarep nek sing mburi nek semuda nek sikil barang. Alah, iki ya gara-gara pas nanang iki. Lah iya. Kaya ngene iki. Heeh. Malah dadi kaya ngene. Lah iya. Iya. Iya mana? Mana ya? Kaya lama di sini menjagamu tak patah hati, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Butuh kuwi Nduk Ayu. Mangkane to apalan dhisik terus buka reels yo mek diluk tok lho sampean iki. Kok. Sing paling iki piye ta? Ya wis ngono kuwi mau lho apa aku ya ora apal kok itu tekoni. Sek. Kaya lama di sini menjagamu tak patah hati, sedia Berkorban untukmu Pancasila rakyat adil makmur sentosa. kok gak penak ta? Lah teredo kuwi lho Nduk Ayu. Gak penak ya? Kudu kuwi, kudu Entuk. sing bener ya apa? Tak sogot. Sing bener kuwi. Nia wes. Nggih. Heeh. Ayo wes. Iki gendeng juli sing paling penak. Ayo dikituri. Ayo tingkatmu mutu budaya seni manut peraturan zaman saiki. Ayo kanca partisipasi
Thank